Genti diplekoto ra gelem. Keto yuk. Kowe nek rono langsung payu mesti. Ayo rono. Ndang rono. Golek duit. Tak ceritani cerita sing maling larani nalika bapak lunga tinggal di keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ayo Mbak Lia. Ora ono sing jauh